Endok goyeng. Iya. Seger. Waktunya makan siang nih. Guys, menu nih. Caplokane. Gak mam. Yo. Maktum dar, maktum. Yo. Kingko temune jam piro, Mbak? Kawin, temu jam berapa? Jam 3. Jam 3. Bubuk. Jam 3, guys. Lah aku urung kenal loh, Mbak, kok sampean wis terus jenengku loh. Oke. Wis nerawang kok.
Sajane minjem baju atas segede segede karo. Kutimbangane baju gandane ra kelan dijupuk. Jaka mulya ana dunya mana jera uromane langgam aja saku timpang dadi wong Islam yen ora iman tindakno Rogo menyang kuburan kuburan agama kembang Joko Barat Banyak wis cita-cita Mbak peladene wi lho. Oh, pelajane. Heeh, sing wis dadi kabeh sak durmase. Mboten nang hujan teh. Buyang Muka muka Aduh ini Ahmad Dhani bujurnya anu lae Jakarta. Ye. Kewer-kewer karo senjane. Susure kewer-kewer. Om Swasti itu saya tahu saya tak kesana lo hari kemudian cari pun ya Ayu Dewi kemana aja ke gade pingit kita tepat dulu baru pendidikan cari lo ini mau sesuatu yo ini orang yang warga yang ada berdua gosok lu mampa wajib dan jemput kembar mayang kembar podo mayang mayang manungso ibarat wayang wayang wajib sebar pados darah ning omah ana sing masake kurungane ning plangkringane jarine Viola aja mangkring sanggo Purawangsa Israkune Marwa Aina Waduya Wajana Suruh
Sadap Nidi Widono panggiwa kesangan danipun tratah kerambak karo madu inape tuwa sakembaran. Temanten putri Ubri, temanten kakung amal raja Kala Cakra tulak balak samono bujajar wonten garu pasangan pirani unjukan kertoma pinubungan panjang ilang panjang dawa ilang wis mastani ilang panggoda pangrekanane ilang sambikalane sing baku ilang gelar Joko Prawane nekani manten Joko Prawane jeneng desa Rondo barang ditemoni gaya mentekno gaya mangepet lawe bindang siramu ketabrak rantang samono paripurna arsa kabaya dalem aku manungsi nandra anglaras moyo jenira lumaksana. Penak dadi MC cedhakane sing dadi mulai kae tobat ya tanggamu wedi nggih matur nuwun ojo nanti nek kecer sing dhuwur. Korene sing keri ning dhuwur, tandane bojomu besok ngenti tamblojo. Lidar tembul. Monggo para tamu ing sampun piasane digondhar. Mengki sampun teras nuwun sewu. Kerdose nggo kipas-kipas kaya sak kelompok niku. Kaping gruntel. Diweni tomat jare petoto ngono terus tamat. Putus ngendok. Nyapa tadi kan? Pisan malih, sepisan gas. Kudu kaping 3 pisan gas. Dahar mirsani kamera. Yo pateni. Yo, awakmu gak tau undangan lho. Lah mun mirsani puter iki undangan kok belum. Gak undangan. Kono niku kanca teng mriki dulur kangge niku ya. Nggih, Pak Bulan sungkemipun nyaler riyin. Napa sebabe? Mergo Bapak Sakun niku nggadahi hak perwalian. Sapama Mas sungkem dateng Rama. Rama berlantaran tumuwuh dateng Ibu Pariyoga Brata Candra Dasari. Ning kali Abu. Yes tuh nih. Untuk itu posisi salah itu dan sakit kurang terbiasa di barat luar. Dudu simbolnya wong mantu bubak, nek mantu bubak putih nggo dhuwur. Nggih,
Iku jelasnya timbang dibatin. Niki teges monggo nggih nggih nggih. Nggih. Niki wau paling kondang kaloko angger manten Mbak Ari Resa tinimbalan. Anggrene gong digelar Mbak Ari Resa ditimbali, jone kok gong digelar ditutup, gong nendul trek dijogeti. Mustikane padahal Mbak Dewi pawan ngrembuyung ringin kurung ring moring nggo gelung mlati pethok kawung bododok pindho Mas Brian BRI yan gitu BRI yan itu nek diwaca kan Brian besar ini kok kaperbawan nang Jakarta sumping kembang kantil lanar sari kesno orang baru jawabnya kena sayang dari siapa tadi? Lumeh mantan baik mantan alhamdulillah nggih Kang Mas
hari ini kerja bareng Manohara Sinden juga Manohara official, Manohara MUA, Manohara Wedding Organizer juga sini koyo warga muda sing iki mau wis to. Yo Mas, kenten sampean Mas. Sing iki ya. Oke. Tantangannya nek belum joget nyawer ya. Nilai nyawer apa joget? Ngadeg apa didekne? Anu, saiki usume ngedekno burung kicau. Jawa Dewa Tayu. Oh, media bangun.